Kalau wau wonten cecolo pilih niku ingkang parkir Pak Angsip mereka nggih kepengin beksa. Oh ngoten nggih. Nggih monggo dipun aturaken rumiyin ke Taman Asmara natepi pamundhutipun Mbah Min kula wau nggih. Thank you.
Mbah nyoto. Enak, Mas. Lilir, Mbah, lilir. Lah yo kok penak terus liyer-liyer. Tenang no pikirmu, Mbah. Tahu usahakno, Mbah. Iso-iso. Tenang yo. Sangune senekno. Wah, akhir panjere metu sing kok tak usahakno, Mbah. Gampang. Ayo. Bingung ora.